malam teman-teman. Pada malam hari ini kegiatan kita adalah mencari salah satu anak yang sejak pukul 15 WIB belum pulang, dan pada malam hari ini pukul 12.00 kami melaksanakan pencarian bersama dengan teman-teman dan Pak RT dan sejumlah tokoh pemuda. Lah jare dadani HP iki. Saran karo wong ora iso. Ada omongi aku kronologi pertama ketika saya sedang di gue rumah, ngalor jawabannya ngidul. ada ibu-ibu datang ke rumah dan ternyata adalah warga RT 24 dan menyampaikan bahwa anaknya sampai saat ini belum pulang, dan laporan itu pada pukul sekitar pukul 10 Sampai iso munggah saking basane saking. Mungkin adalah SD ra tau tinggal Pak Guru pas soal kelas tidak tahu Pak Piken tinggal tahu. Setelah saya mendapatkan laporan, saya cek langsung ke rumah yang bersangkutan, dan ternyata memang anaknya itu tidak ada di rumah. Dan saya ajak di warga desa sama-sama mencari, dan upaya pencarian yang pertama kita lakukan di sekitar desa Purwodadi bersama dengan lingkungan dan warga yang mencari, dan ternyata ketika kita mencari di lingkungan desa Purwodadi, desa Kalamijaya, desa Garantung, di sekitar jalan tidak ada tanda-tanda bahwa si anak itu berada di situ. Apa yang kepikiran kok kono? Jadi itu Mas mono. Paling amene iki kami mulai menang jam 7 di saya sore. Lah iku mau jam 9 ngono. Ngono kene bocah iki. Saking tak anak sopo. Monggo, Pak. Bisa sing ora wong tuane sing ora anu. Jam pinten lho Pak, saking mriki wau Pak? Jam pinten anak ini yang mriki? Oh, ket anjing. Sekitaran jam 5-an lagi. Wah niku mriki niku. Damene lare niku wau. Wong nggih repot wau. Saking Sore berarti Pak nggih? Napa nih? Sore berarti nggih? saking Iki lho ning lare kula wau kan. Kok diselengeri ngopo to mau aku ya ora negur mau. Mboten perlu udah bau nih. Nggih. Oh iya. Ora ketok Mas. ampun ya. Wah, Hadi. Waduh men dilane et. Lah iya. Hah? Delung ngono. Kok wani men kowe? Hah? Kok wani? Dewen lah kowe. Lah iya. Dewen lah, Et. Hah? Kok wani men aduh-aduh. Ora macet lah motore. Hah? Hah? Macet ta ora motore? Hah? Motore macet ora? Macet. Kok kene karo sapa kowe? Hah? Kok kene karo sapa? Dewen. Dewan? Ya aku lali ya. Iki wero ning ndi lagi? Enggak.
Ora ora wae ning ndi iki? Enggak. Wis turu apa, Rong? Hah? Wis turu apa, Rong? Wis. Lah motormu ndi? Enggak. Ya ampun aduh men lho dolane nang pelabuhan lho iki. Pelabuhan Bahaur, Pelabuhan Kayak Baul. wong sak desa mbek Pak Kadis sampe bingung lho. Iki lho jam piro iki? Sedolan ada ya. Ya. Lara ta gulune? Hah? Lara ta gulune? Hah? Iya. Nek apa? Ning dulu lho. Sejane iki. Aduh men lho kok kene kok iso lho. Lah, wong dhisik kan pernah karo jam le motornya titit ning ngarep kono kuwi. Turu ning ndi? Kowe mau arep ning ndi Di? Sajane iki. Sajane arep ning ndi? Nyapa ora mulih wae. Enggak. Enggak. Nah, ngono kuwi. Nah. Kelas piro to kowe? Hah? Kelas piro? Seneng. Motormu ndi motormu? Enggak. Ya, ih. Nah, ya kalus. Angel. Lah kae motorin kono kok. Ki masih turu lah, Kang. Nek kono mau. Iya. Turu. Heeh. Turu tak buka. Kowe iki sajane rene arep golek apa ta, Lak? Adi. Enggak. Ora, kowe mau lho rene iki mau arep golek apa? Arep ning Jawa ta? Ning Jawa arep nggo sapa? Dadal. Kayaknya apa ora mau anggur mulih ae. Lah kowe mau jerene arep nang kono nganter. Ya. Jajaran Ini motor ya, kena orang orang. ndi ya? Masih. Bahaur berada. Sudah ketemu. Ini adalah perjalanan kami pulang menuju desa Purwodadi. Ya, sebelumnya nanti kami akan memberi laporan ke Polsek Kaliki bahwa temukan teman-teman. Aku ngono nggo motor. Lalu dia samperan goleki motor aku nggo ngontel. Aku wis buyung mingkel-mingkel wae ora turu. Buai. Ya, Ngepos wae dari bagian apa? Turu kan ngepos dengan cetak pos. ngarep langsung Bun. Oh, kan mampir sama Mas. Nampak. Dan ini sudah selesai saya konfirmasi ke pihak Polsek Maliko, teman-teman. Omahe pernah cedek RT RW karo lurah. Sebut jenjang nang SMP anu ini kan wis pengalaman. Sepurane lho, Mbah Kalisi. Mboten apa-apa Pak Mit. Gimana sapa iki? Aku tak bareng sih. Aku panggil. Oh nggih, monggo. Nono ya. Guys. Nono ya. Aku maju rono wis. Serah terima sik. Ya, iya. Kok nek aja dolan-dolan net ya. Dengan motor ya ning omahe ya. Sampai subuh.
ndi omahe? Nih Pak Sobi, nyapa jere? Loro ta? Loro. Hah? Mumet. Lah kowe tujuan murono iki nyapa? Hah? Laku. Jam montormu ndi? Ajaran anu ya. Itu ya. Kan sore anu ya.